Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa kelas pitu, wolu lan songo SMP Negeri Kalih Kebumen. Mugi sedaya tansah sehat lan ugi virus corona wonten ing Indonesia enggal sirna supados mangke para siswa saged sinau tatap muka kalian Bapak Ibu guru wonten ing sekolah. Saderengipun Ibu wiwiti, sumangga para siswa saged like, subscribe lan klik lonceng notifikasi supados mangke para siswa pikantuk notifikasi pasinaon basa Jawi candhaipun. Nggih, tepangaken kula Ibu Happy Januaro Semarlina minangka guru basa Jawi wonten ing SMP Negeri Kalih Kebumen. Ing kalodhangan menika, Ibu badhe maringi pokok bahasan pasinaon basa Jawi wonten ing setunggal semester menika. Kangge pepanggihan sepisanan para siswa mangke sasampunipun ningali video menika kedah nyerat wonten ing kolom komentar nomor lengkap, nomor absen, kalian kelas. Ibu ambali nggih. Mangke menawi para siswa sampun ningali video menika, kedah nyerat wonten ing kolom komentar nomor lengkap, nomor absen, kalian kelas. Menika minangka bukti menawi para siswa sampun tumut wonten ing pasinaon basa Jawi dinten menika. Ibu kinten cekap semanten pepanggihan malih wonten ing pasinaon candhaipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.